Sugeng Ramu Pak Sutris. Om Ledeng maju. Tak udange tak sayange anakku sing bagus dhewe. Anakku lanang saben dina tak kutyang-kutyang. Aduh sayang sayang, aduh sayang. Tembok teng jelone Mbah Jadul jare kapok kok tanduk maneh. Anak dhewe anak wadon dhewe besok gade pas sekolah. Yen wis gede iso magawe. Aduh sayang, aduh sayang, bayam lamu-lamu wong sliramu sing katunggu kaya kene rasane. Kurang lagi ditambah kaya ngene wong kandhang tresno. Dina wengi katone mata. Aduh sayang, Ayo Mbak. aduh sayang, dari mana turun ke hati. Aku dani anak wadon, aku dani anak lanang. Sok yen wis gede pinter sekolahe. Terong biru aja bonir Mas. Yen mbok onter warnane Mas Marti. bojo wong Yuk. Mas Marti jombo asir. Yen mbok asir sing duwe nesu. Aduh sayang sayang, aduh sayang. Tembok ning celone jare kapok kok tanduk maneh. Mas Martino aja mikir mampu. Lilo dhewe yen wis lilo mbok diawe. Aduh sayang, Cek katrang screenshot dan ke Mas Tris. Siap, nggih. Bukan ketinggal ketemu mriko to ternyata. Siap. Dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, darilah mata turun ke hati. Tak kudangi tak sayangi Mbah Jadul sing bagus dhewe. Simbahku lanang sing kutyang-kutyang. Tak kudangi bocah bagus Mas Parti. Aja mung pijer nesu yen dituturi sibu supaya selamat rahayu.
spesial Kak Mbah Narto. Pakai sabi baripun anake sapa monggo iki dulur-dulur kebayoran. Mugi mangke ngaturaken sugeng sonten nggih Mas Tris. Kula kebesar kali deres. Sampun dhean Mas Tris. Sampun. Ayo Mas Marti. Jati bening, jati bening. Yuk.
yo yo. Pentingnya oleh-oleh. Si kucing Mbak Jadu yo. The way. Ayo Mas Parti. Terus montan nganting ra iso turu atiku tansah krisian. Bubar semati ngopi yo sakarate lancar Selendang sutra kuning mangsaku teko karo milang-miling tak awemu tansah ngecek Bapaknya Pak Nelly. Bapaknya Mbak Nelly. Yo. Terima suara Mas Jadu. Seriuning Mas. Asik. Selendang sutra kuning. Lunas nggih, Kong. Lho nggih Ibu, lagune rondo teles nggih. Matur nuwun. Selendang sutra kuning. Nanti rene ati. Nalika perpisahan kowe janji lek aki matur nuwun Mbah Jadu rondo teles Mas Tris monggo ayo Rondo teles Mama Nelly. Ayo Mas Parti.
Mas Bagus. Ya Allah deh. Petek ya Dek ya. Mas Tris. Nggih, Mas Bagus. Salah durung lagu nggih Mas nggih. Koncone akeh. Mas Andi. Iya nawan. Ya naman aku ratu yang Yen bengi. Ayo pagi. Sing tak pikir. Sing tak pikir dudu manis etan dalam. Dadi manten. Mangga Mas Giarto luar biasa. Sepasar komet. Pak De Sugiya mangga. Bos Opet. Tutut manggung bau keras morondono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa Mas Tris mangga dan terus ing mangsa ketiga rondo teles ketok ning mata Oke Mas Tris Mas Baiti mangga Loro rindu Bisa mari Tur jam pitu ketok-ketokan pipimu Tur jam 8 ketok-ketokan janggutmu Tur jam 9 ketok-ketokan ning netra Tur jam 1 bantal guling takelone Semoga Mas Tris saking Kebayoran nggih Pak Di Mbah Nuwun. Kebayoran. Moga Bapak Sumari, Bapak Sumati mangga digayengke acarane Mbok Di Tumini. Katresnan spesialnya untuk Pak Jumadi Sika Mukti Sika Mulya Gil ragil ayo Mas angge sakjroning atiku monggo pasukan batik mana pasukan batik aku kudu sambat karo sapa karo aku
sok kapan anggonmu bae bisa kumpul karo aku iki kumpul negil maju ora maju to ayo jarane tupai jaranan jarane tupai ajarane Mas Tris iki Bangga Mas Ab luar biasa. Sudah kan saking semanan nih Doris. Ojo lali pawelingku. Ugemonone Mas janji-janjiku. Aku kang setya satu. Tak enteni nganti saelingmu. Spesial untuk Mas Tris juga Mas Jumati. Monggo dumateng ingkang kinurmatan bener penyepun ingkang kanggo ngerajat. Mbok ditum ini monggo niki wekdal sampun jam setengah gangsal nggih. Mbok pilih badhe nderek joget suka mari suka kali rencang-rencang monggo. Wakil hatiku kebayoran kami kosrinaku Suwun rintolan wangi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kil karo Mas Tris iki jarane tak tumpaki jarane oh ganti ya ajaranmu Mas ajarannya Mbah Bokir bablas ke ngrentengi wedokan ya mumpung Pak Jumati teng mriki apa ya Gil? Ojo lali pawelingku ugemonone Mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu luar biasa Mas Hengki ki jan bener-bener monggo spesial untuk Mas Tris monggo Mas Giarto mriki monggo Mbah Pur monggo monggo Mas Basuki. Apa sawangan Mas ngarep beri wangiringan anggonku dandan waton sing kun blas gak ora sing kurang Riz. Apa sawangan Mas denku iki wedaan kene yo Kang Mas kok iso seneng kluyuran Ojo gampang nesuris, ojo gampang cemburu. Tresnoku iki omong kanggo sliramu, ra
ana wong liyaris kejaba mong sliramu merga sliramu paling istimewa bagiku. Kamu bilang sayang, minggu ini kira karu-karuan. Monggo Mas Katimin, Mas Basuki, monggo. Monggo Mas Katimin. Pengi wedoan. Kamu bilang sayang, minggu ini kira karu-karuan. Siap. Dengarku kondo tresno tenan. Senenganmu Mas Basuki mana Mas Basuki? Yen pancen mengkono ris aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan Mas aja mitingi medoan bakal ayem tentram anggone urip bebraya nasib Monggo Mas Basuki luar biasa. Oke, Sugeng Kontur Mas Giarto CS ya. Pak D, Pak D. Matur sebanun, J, sebanun. Matur sebanun Mas Tris, Mas sebanun Mas Tris. Juga nanti keluarga besar dari Kebayoran kersakan nuansa dangdut singkong keju. Coba sawangan Mas ngarep burimu Matur sebanun untuk keluarga besar Kebayoran. Nanti singkong kejunya diatur kayak gitu. Ono sing kurang coba sawangan Mas gonku iki medaan kene yo Kang Mas kok isih sayang Ojo gampang nesuris, ojo gampang cemburu. Tresnoku iki omong kanggo sliramu. Ora ana wong liyaris kejaba mong sliramu. Merga sliramu paling istimewa bagiku. Pancen mengkono ris aku ngakoni salahku mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu janji sing tenan Mas jangan rentengi wedoan bakal ayam patra angkon urip bebraya. Mas Bagus Selatasar ya. Juga tadi atensi dari keluarga besar Kebayoran Baru